Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah allazi anzalal barakata fil anam wal makan wa fiz zaman. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahul malikul alam. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh sayyidu waladi adnan. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad sayyidil anam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan, amma ba'du. Hadratil kurama al-izza al-fudala, bapak-bapak kiai, bapak-bapak guru, tokoh-tokoh masyarakat, tokoh-tokoh agami, para dzurriyyah Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ingkang sami-sami kula panjenengan mulyakaken lan selalu kaparingan payung nur ilahi, nur Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sholli ala Muhammad. Bila khos main Bapak Kiai Haji Ali Masyuri, Pak Kiai Taifur, Pak Haki, lan sedaya para pemangku pondok-pondok pesantren, lembaga-lembaga pendidikan formal dan formal, imam masjid, imam mushola, imam khususiyah, imam jamaah lan jamiyah kang sangat kula mulyakaken. Wabil khusus keluarga besar Al-Maghfurlah, panjenenganipun Mbah Kiai Abu Syuja Ar-Ruslani, terlebih keluarga besar Sohibul Haul, panjenenganipun Mbah Raden Kiai Haji Hambali. Melalui keluarga besar beliau, melalui cinta kita pada dzurriyyah beliau, melalui penghormatan kita kepada keluarga beliau, semoga harapan berkah dari Allah yang kita nantikan dipermudah Allah subhanahu wa ta'ala. Amin amin ya rabbal alamin. Kenapa demikian? Akhir-akhir ini banyak orang mengenal berkah dari para gurunya yang akan diambil melalui berbagai acara. Sering terjadi mental kosong berkah dicabut Allah karena mereka tidak mau mengenal keluarganya. Ini sedang ngetren, sing kiai ini bapak nih, sing kiai ini mbah nih, anak gak enten mboten. Saya menikah, kita berharap melalui wasilah kita menyintai pada keluarga beliau, pada Mbah Yai Ali dari mana tadi Kalimantan ya? Atau kalian Belitung, menyintainya kita kepada dzurriyyahnya para alim ulama. Semoga urusan-urusan kita di dalam wujudkan dunia hasanah akhirah hasanah dipermudah Allah subhanahu wa ta'ala. Amin. Urusan kita berkeluarga, beragama, berbangsa dan bernegara mudah-mudahan diberi Allah kemudahan. Amin amin ya rabbal alamin. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat, para pecinta barokah, alhamdulillah. Para pencinta barokah, alhamdulillah. Sebab sekarang banyak orang yang sudah tidak mau berkat. Sing penting dadi, gak usah berkat-berkatan. Para pecinta barokah, alhamdulillah.
para pecinta pemburu barokah dari orang yang kedunungan barokah saking ngarsane Gusti Allah ingkang sanget kula mulyakaken. Hadirin Bapak Ibu ingkang kula mulyakaken. Barokah niku kagungane Gusti Allah. Tunggal cepengi. Barokah niku kagungane Gusti Allah. Allah ndunungaken barokah ning alam donya niki teng pinten-pinten tiyang, teng pinten-pinten tempat, teng pinten-pinten waktu. Allah memberikan berkah kepada anak cucu Adam melalui maziah yang berbeda. Maka penampilannya para wali nggak sama. Dangu kalau panggil beliau. Kalau Sek Joko pun panggil wong griya kula nggih sedan. Keluarga kula lasem mriki sedaya. Kewalian beliau Allah mengangkat derajatnya beda dengan wali yang lain dengan melalui jalan yang berbeda. Sebab napa? Masing-masing menungso diparingi kelebihan yang tidak sama. Dari tidak kesamaan berkah yang memberikan beragam manusia inilah adalah merupakan kekayaan. Pengalaman yang sangat luar biasa karena terbukanya beragam pintu menuju dicintai Allah Subhanahu wa taala. Sholli ala Muhammad. Ada seseorang yang dicintai Allah karena ahli sedekah. Hidup tanpa sedekah bagaikan langit tanpa matahari. Hidupnya tidak pernah lepas dari sedekah. Enten nih, oi gak patek ngalim. Diangkat derajat martabate sebab seneng infak. Ada seseorang yang diangkat derajatnya sama Allah karena nopo? Istiqomah berdoa gak dijabahi sampai Allah. Loh. Nek sampean ndonga terus bathuke ireng kok gak mandi-mandi ku sampean keramat. Kuat ndonga, sabar istiqomah usaha padahal dereng diparingi kalih Gusti. Sebenarnya ndak. Panjenengan berdoa ini dan terus belum dijabahi Allah, sampean bisa kuat berdoa, itu sudah keramat. Diparingi kalih Allah kelebihan kuat ndonga. Sehingga sing mulya tangga teparune sanak famili ini ahli kubur derajate diangkat ambek Allah sebab muncule kekasih Allah sing dipilih melalui kuat donga. Lah mbaya hambali kuat sembarang iki. Kula niki mboten saged dipejahi mawon. Saya dipejahi. Kuat sembarang nggih kuat tirakate. Alhamdulillah kuat silaturahmi nih. Siapa yang kenal beliau? Wali-wali kutub bita, wali-wali kutub bito, wali-wali abdal, wali-wali sing ketok, sing gak ketok, sing gak duri wong ki ambek tepak. Sebab berkah silaturahmi wasilah kepada kekasih Allah Subhanahu. Tidak hanya itu. Beliau niku tampil di permukaan niki unik sekali. Jangankan sehari, satu hari tidak dapat fitnah, ki ambek yang mboten seneng. Jadi hidupnya beliau penuh kontroversi ku paham balik. Kalau mriki niki ndamel masjid elek ngisore apa mbah iki lele ngono. Ning mburi mriki lho. Nggih lele mari ngene ngene maneh. Lek jenengan ketoto Mbah Hambali syariat tonyel mati sampean. Mati. Sebab beliau syariatnya itu benar-benar sudah dilambari dilewat notoriko inggih pun leres. Hakikate pun dicetakaken kemarifatane pun ma'ruf. Ngapunten lho nggih. Mboten makrifat ma'ruf. Lek pengen namung toto makrifat hanya arif billah dereng ma'ruf mboten nututi Mbah Hambali sampean.
Kalau kadang bingung penyanyi-penyanyi rawuh ndah ku ngeluh kok. Kalau penyanyi itu kok bingung. Satu saat kalau sowan mriki gerah nemen. Kali kakak kula. Maimun. Makmun Jonegoro. Gak ono oleh nemoni. Kula meneng mawon. Mbah Hambali kula niki Mojokerto kakak kula Bojonegoro. Mriki jenge nyambangi jenengan kok kalih mlebu. Kon mlebu arek gendeng iku jare ngono. Padahal kula rasani teng mriki. Itu beliau. Beliau sering yang ditampakkan bukan kauliyahnya. Nah jenengan ningali halak kauliyahnya beliau mati sampean. Mati melo Mbah Hambali. Haliyahnya beliau dari di sini niki mlebete kudu ngelmu laku. Noto lakune wong cek gak iso dadi cek gak dadi lakon. Kalau ini gak ada santri beling tak lapor nombahi malah seneni aku. Lah awakmu nonton awe api-api tok. Lah buka pondok tutup wae. Tutup wae bingung le. Tak takoki, "Mbah, iki sampean tulis pondok pesantren Al Prostasi napa?" Ngguyu gak gelem jawab. Kati jawab. Napa niki pedhot-pedhotane wong? Mendel. Terus ngambeke daharan ngandhap dijak ning ndukur. Ning ndukur lak kalih dijunjung nek dahar jan ndukur. Kula tak junjung. Jarno arek gendeng iki jare ngono. Muga kula tanglet. Ana santri nggen kula iki nakal tak letokno gak oleh. Lah aneh. Padahal ning pondok ning gone sekolah nak kena sanksi to, Pak. Niki malah mboten. Malah terus akhirnya ketemu malih. Kula didhawuhi kula kan sering nih. Wong elek sing kepengin apik. Luwih apik timbang wong apik gak didel mejak apik. Oh iya, goblok kowe. Ayo dirasakno. Wong elek sing kepengin apik. Luwih apik timbang wong apik gak delem dijak apik. Nek rapat mbantahan, kowe kerja gak tau teko. Nggih napa nggih? Lah Indonesia kakean ngeten iki wau. Wong elek sepengin api terus tutungin sampean iku sing nutono Gusti Allah luwih gampang ramut-ramutane katimbang wong apik gak gelem dijak apik wong apik karo apike wong apik karo apik iso mlebu neraka sampean oh iso Mbah hanya cao sampean ngising mbek maca Quran lah wong apik sih Qurane dihafalno waca ning gone WC kono. Oh, ini beliau. Sholli ala Muhammad. Ajar niki lho, Mas Yai wong diangkat ku beliau itu beda dengan yang lain. Wonten sing tiyang sengen selawatan, hidupe wis tidak lepas dari selawat, akhir diangkat derajate kali Gusti Allah. Ana sing tiyange silaturahmi sampai gak sobo omah. Jangankan 1 bulan, seminggu gak sobo ziarah loro, Pak. Kan enten uripe mrono masyaallah ana sing uripe ini wis pokoke nyambut gawe mawon nek niate bener ki ambek engken suwe-suwe diangkat dadi waline Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sangka niku lah kula mung pesen dateng panjenengan nek cari barokah dari beliau kasih barokah melalui jalur yang berbeda. Nek gak paham amino ae, ora usah mikir syariate. Engko tambah bingung sampean. Bingung sampean. Sholli ala Muhammad. Kok nek sowan ngene Mbah Man Mojokerto wonge muda blejet. Nggih, Rali Fauzi sing terkenal dungane mandi teng Probolinggo gak klambenan blas. Cara syariat salah napa salah? Salah napa salah? Salah, gak klambenan blas. Nah wong wis ngerti mboten alim maklum. Mboten alim ma'ruf. Tiyang niki saking gendenge nang Gusti Allah. Oke. Edan nang Gusti Allah. Lali gak ngerti apa-apa, sekujur awake semua
Ubun-ubun semua organe niki pun madhep nantang Allah gak rumangsa nek awake gak kelambenan. Shollallahu Muhammad. Sengko lungguh bertahun-tahun, lungguh berbulan-bulan mboten mangan, mboten ngombe kuat. Mergo napa? Ki ambeke mlebu teng alam malakut. Kula jenengan sementara ning alam niki. Shollallahu Muhammad. Niki kula matur panjenengan saking niku lah kula mboten wantun matur kathah dalam acara niki. Kalau satu di antara orang diangkat derajat sama Allah melalui jalur yang berbeda. Dari perbedaan inilah ayo kita pahami. Sama dengan orang kasih rizki sama Allah. Berbeda Pak. Tapi kita berusaha cari benangnya. Bolangan dengan tajwid. Caranya kita mencari berkah dari manusia. Dari kekasih Allah Subhanahu wa taala ene aturane. Tip sumasil napa? Roman tafus difzaniam. Napa terusane? Daksu adzonin zur syari fandil niki manani cepet ya mari. Tip samar tetap menjaga hubungan dengan beliau. Tidak ada istilah pisah dengan bahaya ya Hambali. Dimanapun kalian, dimanapun bagi orang toreko kalau mau wukuf usul saklirapan eling mursite dan harus merasakan dimanapun kita berada ruh nurnya ya Hambali terus ngiting nguasi kula panjenengan sedaya nek penasal baru kasih ngarsane Gusti aja sampai rumangsa pisah dengan beliau. Tip ayatul masil kita belajar nyambung, kita lanjutkan keluarganya, familinya, gimana kerjaannya, di mana tempatnya, terus didasari sing ikhlas gak ono niat apa-apa, namung nyadong barokah Allah liwat kekasih Gusti Allah. Nek roh ngoten tafus dengan oleh kemerjaan Allah. Sebab napa? Tingkatane kula jenengan kan macam-macam. Ono inni apa Allahumma ya Allah, inna nas'al hubbalana. Saya minta ya Allah jadi walimu, gak potongan. Wahub bamanuhibuk dari orang yang bisa menyintai kamu, dari orang yang kelompok orang yang menyintai kekasih Gusti. Yakin wong kitmir dudu wong. Kitmir ku anake dudane putu Adam. Kitmir niku niki basane napa nggih asu? Anjing. Asu basa sing paling basa krama. Oh kirik tambah nemen lho. Napa? Segawon yo semalah ngenyek sampean. Wis pokoke asu ta bisa. Asu cirang kabeh mlebu swarga. Sebab menapa? Tulus lahir batin. Mosok kula sampe dikalah. Watu kayu cinta kasih Allah mlebu swarga, Pak. Kula dongakno muga gak dadi wali mlebu swarga bareng waline Allah. Amin. Nek gak iso tepangel wa hubba ma yuqarribuna ilai. Mane tafus. Nek wis sampean bejo bahagia oleh anugerah tetap kita tidak berhenti, tetap apa tasus dif apa tifsul masil rahman tafus dif dzaniam. Kita tetap lanjutkan ziarah mriku njaluk barokah kiai kono sing wafat. Terus kula njenengan nek kira-kira otake gak nututi, kula biyen nek Hambali Lasem gak tau wani ngomong kula. Yang Lasem niki tonggene Mbah Lim dereke Mbah sinten? Mbah Dowi wis meneng ae ya. Nengene Mbah Lim pundi Klaten meneng ae. Wong gak ero aku meneng ae. Dene gak harus meneng ae wis ning kiai iki wali-wali. Wis aja sampe suudzon. Ilmune kula sampean durung tok kono. Nggih, dak suudzon ora usah suudzon ning wong-wong sing diangkat derajate sementara sampean gak iso utak-utik teng kono wong dudu makome. Tetep istiqomah dak suudzonen zur syari pandel haram. Tetap sampean mulyano bab wong oleh kamulyan sang Allah yang beda-beda sementara sampean gurung tutuk ayo tetep dimulyano engko meleh kemrembetan maha anugerah Gusti Allah. Itulah kita panjenengan sedaya mugi-mugi oleh ngalap barokah kula panjenengan para kasih Allah ing antawise manake beliau Mbah Hambal Ketua Mbah Yai Ali Mbah Yai sinten wau Bahaki langsung waos dateng dan lain-lain sebagainya dados pengantar kula panjenengan sedaya terus kenal sambung kali Hambali. Dasare napa?
ulkuru mahasina mautakum. Wong khol kepengin le barokah liwat khol kudu roh manakibe sing di kholi. Sing menika lah kita ndonga nyuwun Allah akhir-akhir beliau ngerenok tamu mrijak maos burdah. Ngen kula jak maos burdah 3 ping 3 terus kula mandhap nggih. Gerah teng mriki diinpus tamu-tamu gelem mlebu kula dilebokno langsung. Ya Rabbi bil Mustafa baligh maqasidana Mama doya wasi'al karomi maulaya sol liwasallim daiman ta'ala habibika khairil khalqi kullihimi huwal habib Alladzi turja syafa'atuhu likulli yawlim minal ahwali muq. Niku sama nemut-nemut detik-detik menjelang wafat beliau conok tamu niku. Terus satu saat nyeletuk tawassalu bijahi fa inna jahi indallahi azim. Teng lerek dalem masjid iki. Manten konten diakhiri alal kafi salatullah ala syafi Allah bimuhayyidi lisna minal balwa iya Allah ibadallah Allah aghithuna wa kunu aunana lillah. Niku biasa terus sa'alna ya awe aktab to sa'alnakum ya cepet sa'alnakum walizulfa akum wa fi amrin qasadnakum. Kau ditutup salatullahi mau alamam bil hudajana wa mambil haqqi aulana. Iku intine jenengan kepengin mulya tetep gak oleh ninggalno tawasul ning Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi nomelo intine kale ninggal tawasul ning para kekasih sing nerusno perjuangane Rasulullah. Iniku doktrin mahabbatus syekh muqaddimatun li mahabbati Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu pengalaman menjelang beliau wafat, tiap ada tamu hadir siji dijak bolak-balik mau sholawat burdah, loro dijak tafaul tabaruk berwasilah ning para kekasih Allah Subhanahu wa taala, berwasilah menyintai dzurriyyah Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moga sareng Rabbi fa'na tihim wahdinal husna bihurmatihim wa amitna fi tori wa mu'afatim. Nah, falahu minkum wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.